Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan ila Syekh Al-Had Muhammad Irfan Utsman wa zawjati wa usulihim wa furuhim wa hadrati ruhi abi wa ummi wa usulihim wa furuhim wa hadrati ruhi jami'il mu'assis fi hadhihi al-qaryah wa jami'i ahli al-kubur min hadhihi al-majlasah wa khususan ila asy-syaikh Abu Abdul Qabr wa khususan ila jami'i ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat bi masyariqil ardi wa maghribiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa masyayikhana wa masyayikhina wa khususan man istama'na hahuna bisababihi wa li ajlihi syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Monggo pinarak Alfi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluwihi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ata'ihi katsir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa anshur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo pinara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu alal asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nopo bab pira ya? Babusani, al-babusani. Kitab kula halaman 19. Terus tengah-tengah ya. Lam yazal wa lam yuzal. Mausufan bina'watil jalal. Iki nerangno keyakinan, nerangno tauhid. Sadurunge masuk nanggone yang lebih dalam, kita pelajari tauhid dulu. Nanti akan dibahas beberapa sifat-sifat wajibnya Allah. Sifat wajib Allah itu yang namanya sifat wajib ya harus ada pada Allah. Nanti kebalikannya sifat wajib ada sifat mustahil. Jadi contohnya kayak ini. Allah itu punya sifat wajib namanya apa? Ilmun. Maha mengetahui. Sifat mustahilnya berarti ya tidak punya ilmu. Allah itu mustahil tidak punya ilmu. Allah mustahil tidak mengetahui apapun, itu mustahil. Jadi apapun yang jenengan kerjakan itu Allah tahu. Meskipun hanya dalam hati panjenengan. Karena maksiati ati niku nggih wonten. Termasuk maksiati ati niku jenengan rumangsa apik tinimbang kancane. Senajan gak diomongno. Ya. Tapi ati sampean rumangsa aku luwih apik. Buktine aku nyekel mik. Sampean plong-aplong ngono. Nah, semisal kok aku diperasaan ngono, berarti aku duwe penyakit hati. Iki sing nilai awake dhewe. Kula mboten saged nilai panjenengan. Iki penyakitnya ati. Allah semerat. Gayae kadang dilak-ndiluk padahal
Nduk atine suret-suret. Yo hasud barang. Kowe gaya ndi lho? Omongane yo gelamit, monggo padahal asine nduk atine iku yo miso-miso barang yo ono. Tapi gayae monggo Pak, nduk atine iku miso. Waduh keblok nduk atine. Allah semerap ngoten niku. Dadi dosa-dosa sing walid kados ngoten niku kedahe jenengan kudu belajar. Iki dosa ta gak yo? Kadang jenengan mboten rumangsa. Lagi rumangsa luwih apik ngene kadang gak rumangsa nek iku termasuk maksiat. Kaya wingi tak critakno ana wong aku ndonga lho Gus kok gak diijabah karo pangeran iku lapo. Padahal aku ya wis nglakoni kabeh. Apik-apik tak lakoni kabeh. Lho iki sampean kan rumangsa apik. Lho gek rumangsa apik iku wis maksiat. Padahal termasuk penghalang doa iku nglakoni maksiat. Makane donga iku gak oleh putus asa. Sekali sampean duwe perasaan, cah kok gak terkabul ya. Gara terkabul ya, berarti jenengan sudah punya perasaan putus asa terus ae. Karena donga iku ibadah. Sama donga remeh ibadah. Muga-muga meneh iso mangan sate lho kan remeh. Iki termasuk ibadah. Makanya jangan berhenti berdoa. Khususnya donga-donga apik. Nek gak iso ndongono apik kancane ndongono apik awake dhewe. Kadang wong iku ndonga iku kan mboten ngetokno napa-napa kan. Termasuk sampean gak di apa-apa ya sedekah donga. Dadi ndongakno apik nang gone kanca aku gak dhuwit cah. Ngeme dhuwit ya engko tambah dhuwit entek tak sedekah donga wae. Dipethuk kancane dongakno. Pethuk kancane dongakno. Donga apik tapi aja donga elek. Nah, sampean iki kadang ketersinggung saithik ndonga elek. Dongan lambene bosok lho. Lek ngono tok dongan lambene bosok lho. Yes. Kula lajengaken. Tasih bahas tauhid, bahas akidah, bahas sifat-sifat Allah niki. Lam yazal kang ora leren. Walam yuzal lan ora den lereni. Mausufan iku den sifati bina'watil jalali kelawan piro-piro sifat keagungan. Allah itu tidak berhenti dan tidak diberhentikan dari sifat mulia atau sifat agung. Ya, sampai ono lerene PNS wonten masae kados Pak Topo. Ya, pensiun. Gak diceluk PNS malih, pensiunan. Tapi ini Allah tidak ada pensiunnya. Mulai dari dulu sampai sekarang ya tetap Allah ya Allah. Makanya jenengan gak iso maksa benjing teng akhirat detan jenengan maksa. Gusti kula pun salat pun zakat pun poso wajib mlebu surga gak iso. Tetep di akhirat benjang Allah tetep maha kuasa. Semisal jenengan pembantah ngoten. Terus bare pangeran lho kon tetep tak lebu neraka kon. Mongkon kemenyek kok. Ya. Itu terserah Allah. Cuman biasane nek kelakone apik ya mlebu swarga. Nek ngoten mawon. Jadi kita itu terkadang tidak bisa mengarani. Kita tidak bisa menjustifikasi orang iki baik, iki buruk, tidak bisa. Iso mek ngira-ngira, kira-kira nek ngene iki apik, kira-kira aku nek ngene iki mek ngono tok. Makane napa suudzon kan mboten angsal. Senajan wis ketok zahire Allah, itu mboten angsal suudzon. Niki sing kadang kula ya sik belajar iki. Cara jenengan semerap maling. Maling iki wis hobi wis kan. Mboten kepeksa. Cara sampean mandeng maling niku wau. Wis koruptor lah. Koruptor kan wis sugih-sugih nggih. Sampean mandeng koruptor. Niku sampean rumangsa luwih apik timbang koruptor, apa sampean sik ngarani, wah, jelas aku luwih apik. Perasaan sampean wae. Sing umum. Rata-rata tiyang mesti luwih merasa dirinya lebih baik. Nah ini teng pelajaran kitab tasawuf mboten angsal. Senajan wis ketok niku wong bejat niku mboten angsal. Tetep mereka lebih baik daripada saya. Sapa robene wong tobat. Mari tobat eling pangeran terus. Sampeyan barang gara-gara kemenyek terus akhirnya jadi tambah belarah, tambah gak tepat. Lho kan kita tidak tahu. Wong wis diarani apik, iku nek wis pejah
Nek sik urip sik belum tentu, mek berpotensi baik, berpotensi buruk. Tapi nek pejah jelas woe kok matine ngene sawangane apik wis. Makane wong apik biasane dikholi. Biasane. Nek wong elek gak ono kholi. Mosok koruptor dikholi gak ono. Atau maling dikholi ndak ada. Sing ngono ya wong-wong apik. Biasane dikholi biasane wong apik. Lah sampean iki ayo berlomba-lomba piye dadi wong apik nek binjing pejah dikholi karo anak turun sampean. Aja sampe aja kholi mbah ya apa entek dhuwit wae. Ampun ngantos. Layu kudo. Layu kudo kang ora bisa den peksa. Alaihi ngatasi Allah. Bil inggidhoi kelawan den lereni. Wal infisoli lan den pisah. Bi tasarrumil abadi kelawan putuse utawa pedote keabadian. Wangkirodil ajali lan enteke ajal. Allah tidak bisa dipaksa untuk berhenti keabadiannya atau dipaksa berhenti untuk ajalnya, tidak bisa. Allah itu selama-lamanya ada, adanya Allah tidak ada awalnya. Allah Maha Akhir, tidak ada akhirnya. Allah Maha Awal, tidak ada awalnya. Loh ini kayak Maha Awal tidak ada awalnya, iki akal sama wis cenut-cenut jan iki maksude kepiye? Kok awal kok gak ono awale. Nah, iki makane saya pernah berkata bahwa terkadang memahami agama, terkadang tidak semuanya ya. Terkadang kita tidak butuh akal. Terkadang, tapi kebanyakan tetap menggunakan akal. Terkadang wis sami nawa atokna. Karena apa? Karena akal kita tidak mampu mencernanya. Termasuk ini mau Maha Awal tidak ada awal, Maha Akhir tidak ada akhir. Bal huwal awalu kayak dirasani metu. Bal huwal awalu balik utawi Allah al awaliku zat kang awal, Maha Awal. Wal akhiru lan zat kang maha akhir. Wadzahiru lan zat kang zahir. Wal batinu lan zat kang samar utawa zat kang batin. Allah itu zahire banget. Zahir kemana jelas, jelas banget. Konotasinya contohnya koyok srengenge. Srengenge iku saking padange, sampe gak rumangsa nek ana srengenge bendina. Saking padange. Sampe ndelok srengenge gak iso. Srengenge iku wujude koyo apa? Bunder, Pak. Lho lek kira-kira mata sampean. Buktine piye sampean kok bunder sampean gak tau njemuk srengenge? Sama dengan itu. Jadi kita butuh cahaya matahari, kita merasakan hidup dari cahaya matahari. Tapi kita tidak bisa melihat matahari. Padahal itu mau. Tapi itu konotasi wae. Kuna sampean pada-padaan. Mungkin berarti bunder wae. Bahaya sampean. At-tanzihu. Babe suatu abot soalnya. Diwaca wae, oleh barokah. At-tanzihu utawi maha nyucikake ing Allah. Utawi iki iku maha nyucikake ing Allah. Wa annahu lan satemene Allah laisa iku ora ana sapa Allah. Bijismin kelawan fisik utawa benda. Waalaikumsalam. Wah, alhamdulillah kemanten anyar. Masyaallah. Tapi ojo engko aja cerita sak bidin, gara. Critakno, Bijismin musawirin, kelintu nggih, musawirin nggih, musawirin kang berbentuk. Jisim niku bentuk, musawirin kang berbentuk. Nek di maknane secara hakikat ngeten. Jisim itu benda yang dapat disentuh. Bahasa Indonesia ngono ngene, benda yang konkret. Kok kebalikannya benda abstrak. Jadi jisim itu benda yang dapat disentuh, yang berbentuk. Musawirin itu ada bentuknya. Lah Allah tidak seperti itu. Loh, lah kayak ngene wis sampean lho. Berarti lah ndak ada bendanya, lho malah ngono sampean. Allah itu bukan benda yang berbentuk. Bukan benda konkret yang berbentuk. Loh, berarti Allah enggak konkret, loh tambah salah mana? Maksudnya apa sih? Maksudnya Allah tidak sama dengan makhluk. Kalau makhluk kan butuh benda, butuh konkret. Enggak konkret kamu enggak percaya. Lah kayak gendruwe ono sing percaya ono sing enggak. Nah, soalnya jari gak konkret. Jari ini abstrak.
astral, makhluk astral. Ono sing gak percaya, aku gak percaya gendruwo. Buktekno. Barang dibuktekno wedi tenan. Padahal sini yo murga keyakinan dhewe. Nek sampean gak yakin gak ora muncul. Jadi gendruwo iku nek sampean gak yakin ono gak ora muncul. Keyakinan sampean sing gak ada muncul. Kenapa akhir-akhir ini sudah tidak muncul yang namanya gendruwo? Karena kebanyakan orang sudah tidak percaya. Makanya gak patek muncul. Siji zaman mbae sampean biyen. Mbae sampean cerita, ini ono gendruwo, ini gendruwo. Lah saya yakin kabeh wong. Saiki wis gak patek yakin dadi gak muncul. Nek sampean gak percaya buktekno. Sampean gak percaya, nah buktekno gara muncul wong sampean gak percaya. Tapi nek sampean percaya pasti muncul. Aku iki kula niki sampai sakniki tapi mboten kepengin kula. Mboten nate semerap ngoten niku. Tapi mboten kepengin. Mek nate bolak-balik kok critakno niku. Kula nate sepindah tangi dalu jam 3 bengi teng pondok. Iku jaman iku saya jenenge santri sak seneng-senenge tahajud maca Quran bareng ngoten. Saiki iso arah-arah seneng. Tangi jam 3 mantun sembahyang isya terus sembahyang tahajud maca Quran. Niku wonten jaman biyen kan gak ono sanyo ya. Ya ono tapi jarang-jarang. Teng pondok niku sik jarang-jarang sanyo. Jadi sumur wonten kerekane. Jam 3 bengi kula maca Quran, wonten kerekan mlaku dhewe. Tak injeng terus lho, kok gak ono sapa-sapa kok mlaku dhewe. Mari krek timboe munggah cedul. Terus merek timboe medun. Gak ono sapa-sapa. Tak bidin mungkin nerot sumure teng wetane Pak Durrahman. Nah, itu tak inceng teko gubukku. Aku biyen mondok mangun gubuk, Mas. Jadi gubuk ebrek-ebrek koyo gawenane Mas Abil. Gubuk biasa gubuk. Gubuk barek iki lho, barek bongkotan. Nah, tak buka lho, gedhe iki cendelane. Kan sapa-sapa kok swara kerek iki. Ya ketok, kerekane munggah medun ketok. Ya iku tok. Sampai saiki gurung tak weruh. Tapi yo gak kepen ora. Ini ono sing pernah ya memang mereka itu ada. Tapi semakin sampean yakini tambah kuat. Bisa nyolong duit sampean barang. Wong toyol itu termasuk sejenis itu. Bisa nyolong duit sampean. Toyol zaman biyen. Toyol zaman saiki gak. Toyol zaman saiki buka komputer maro dihack. Hacker jenenge. Hacker niku kok semisal saged nyolong arto jenengan sak rupiah mawon. Setiap hari selama 1 bulan. Saman gak kroso. Masuk saman kroso kalong sak rupiah, yo roh kalong. Tapi saman ndak akan marah, ya wis. Mungkin admin paling sak rupiah. Lah iki nek iso njukuk sak rupiah sak Indonesia. Katakanlah sak Indonesia iku ana wong 1 juta ngono. 1 hari 1 juta. 1 bulan piro ya. Nah, toyol zaman biyen iku gundul. Nek toyol zaman saiki ku nyekel komputer. Saiki akeh sing ngono, Mas. Mungkin ana ben sing pernah duwe kalong, moro-moro kalong ndok gone ATM. Gara-gara nglebokno kode OTP. Hati-hati ya. Kode OTP niku padha merek toyol niku. Sama nek kok ana konfirmasi teng Shopee, teng HP, disuruh masukkan kode OTP, kok sik stop sik. Hati-hati. Kok iso sampean dihack. Masalah aku tahu dihack. Tapi gak sampean ada duitku. Jadi akun channel YouTube gue dihack. Jenenge iso berubah. Sayange pas wayah maghrib. Jadi perang bareng hacker iku maghrib ku. Nah aku gurus memang maghrib. Ah iki piye iki ganti password. Mana tak ganti mana, tak ganti mana. Wah, setengah pitu sembayang sik ya wis wis ilang. Mari sembayang wis ilang. Akunku tak buka gak iso. Akhirnya tak lapor nang gone apa jenenge? Pihak YouTube. Akhirnya iso balik. Itu sudah sekitar 4 tahun yang lalu, tahun 2002 2001. 2021 2022. Lu lajengkan nggih. Kok tambah curhat iki. Wala jauharun mahdudu miqdarin. Wala jauharun lan ora benda kang lembut. Mahdudul miqdari kang den batesi kira-kirane. Nek jisim iku benda yang konkret, nek jauhar iku benda yang abstrak. Jadi bukan
benda abstrak yang dibatasi. Konkret ya tidak, abstrak ya tidak. Tuh iki sampean wis nek sampean akale melu ngetutno kata-kata aku mesti bingung iki. Allah iku ono tapi yo gak konkret, yo gak abstrak. Wis mbok sampean angan-angan dhewe. Muga-muga ya paham. Wa anna hulan sak temene Allah layu mathilu iku ora madani. Ini sik gampang iki. Layu mathilu iku ora bisa madani ing Allah al ajzamu apa pira-pira benda. Tidak ada benda apapun yang bisa menyamai Allah. Sik gampang sik niki. La fi takdiri ora ing dalem kira-kirane wala fi qabulil ingkisami lan ora ing dalem nrimo pembagian. Maksudnya Allah tidak bisa dibagi-bagi. Tak koyok Tuhane orang-orang yang beda agama dengan kita. Jadi Tuhannya ada banyak. Ada dewa matahari, dewa bumi, dewa air. Itu kan Tuhannya akeh berarti. Munggui kita mungkin itu koyok malaikat. Jadi ono malaikat sing bagian gotong bumi, ono malaikat bagian gotong matahari. Kalau tugasnya dewi-dewi. Padahal menurut agama itu tidak saya sebut agamanya ya. Niku ono dewa bumi, film-film kerasakti, dewa bumi, dewa api, dewa matahari. Ya, ono siluman ular. Wa anna hulan sak temene Allah, laisa iku ora ono sapa Allah. Bijawharin iku benda. Wala tahulu. Lan ora ngentekno al jauharu wala tahululan ora ngentekno hu ing Allah al jawahiru apa pira-pira benda. Semisal dibandingno karo benda-benda yang abstrak yang ada di dunia ini, tidak ada yang bisa menandingi Allah, baik dari apapun, dari kekuatannya, dari besarnya, dari kemampuannya, tidak bisa menandinginya. Karena ini sampeyan kadang mempercayai benda, terus keterlaluan. Sampeyan kadang keterlaluan mempercayai benda keterlaluan. Tak contoh ringan wae. Sampeyan lunga nang Surabaya. Lali gak nggo dhuwit. Ambek lali gak nggo klambi suci ge salat. Kira-kira sampean balik sing ndi? Mergo gak nggo klambi suci apa gak nggo dhuwit? Sampeyan lunga nang Surabaya. Lali gak nggawa dhuwit. Ambek lali klambine gak suci. Klambi gak suci tapi nggo dhuwit. Dari situ lali gak nggawa dhuwit. Kira-kira umumnya wong mesti balik njuk duwike. Klambi suci gak masalah, klambi gak suci gak masalah. Kowe iso ndok masjid golek-golek apa pun. Iku kaya-kaya sampeyan iki bandingno, luwih penting duit tinimbang sembayang, timbang pangeran. Iku contoh sing cilik-cilik ngono ae. Wala ya'ridhu. Walan ora kok ya'ridhu. Wala bi ardin nggih. Wala bi ardin lan ora ana jembar. Iku maujud wala tahulu lan ora bisa nandingi hu ing Allah al-a'radhu apa pira-pira jembar. Keleluasan Allah itu tidak ada yang mampu menandingi. Bahkan semua yang luas yang ada di dunia ini tidak mampu menandingi luasnya Allah. Bala yumathilu bali ora madani maujudan. Bala yumathilu bari ora madani sapa Allah maujudan ing barang kang ana. Wala yumathilan ora bisa madani hu ing Allah maujudun apa barang kang ana. Tidak ada apapun yang bisa menyamainya. Disingkat ngono. Jika dawa diwaca ae. Kalimate soale soto abot. Walaisalan ora ana sapa Allah kamitslihi iku madani ing Allah. Oh sapa ing nguri. Walaisalan ora ana kamitslihi iku madani ing Allah sayun apa suwiji-wiji. Wala huwa lan ora ana utawi Allah
mithlu sayin iku sepadane wiji-wiji. Tidak ada sesuatu apapun yang dapat menyamai Allah, dan sesuatu yang apapun tidak ada yang dapat menyamai Allah. Wis ngono. Wa annahu lan satamane Allah la yuhaddu iku ora bisa den batesi. Nah, ora bisa mbatesi hu ing Allah. La yuhaddu iku ora bisa mbatesi ing Allah al miqdaru apa pira-pira batas utawa ukuran. Allah itu tanpa batas. Luasnya, agungnya tanpa batas. Jenengan kabeh kan sik ana batese. Saman diutangi tiang pisan, saman silei. Diutangi maneh yang kedua kalinya, sik disilei tapi wis dikurangi. Sik kurang nyaur sakniki lho. Diutangi maneh yang ketiga, saman silei agak. Berarti saman ana batese. Nek Allah mboten wonten batese. Tambah sering njaluk, tambah seneng Gusti Allah. Kula panjenengan kadang dijaluki pisan sik oke dimehi. Jaluk pindho dimehi tapi dikurangi pisan. Yang ketiga kalinya no way. Gak usah jaluk pisan. Kok niku sapa jaluk aku kan. Nek pangeran mboten. Semakin sama njaluk tambah seneng. Semakin njaluk tambah seneng. Akeh njaluke tambah pangeran tambah remen. Berarti sampean akeh ndongane. Pokoke kuncine ndonga aja ngersula. Kok sik gurung kabulno ya, gara terkabul. Pokoke ndonga terus sampai terkabul. Kula nanti praktek ndonga niku 5 tahun. S2. Pergi saya punya masalah yang kira-kira ini tidak bisa diselesaikan. Nek gak pangeran. Akhirnya aku ndongaku remeh men. Saya baca Fatihah. Tak wacana Fatihah ben mari salat. Iki termasuk ijazah kang sampean. Bene sampean duwe hajat sing gedhe. Tak wacana Fatihah ben mari salat. Selama 5 tahun. Ternyata yang asalnya katakanlah hitam berubah jadi putih, berubah pokoknya 360 derajat, berubah total. Oh iya, ternyata kabeh itu tetap pangeran sing gawe. Aku pernah membuktikan 5 tahun. Mbah sampean 5 tahun ini kesuwen tak kurang suwe. Makanya ini tak cerita ndonga iku koyo icir. Jadi gak iso sampean ndonga saiki terus moro-moro njaluk uwoh. Oh, icir jagung, sret. Kudu wae saiki, gak iso. Jagung paling gak 3 wulan. Iki jagung. Sama ndonga gedhe. Ndonga utawa icir wit sawu. Kaya icir wit sawu sama. Gak iso ndonga saiki kok menewa gak iso. Lagi sawu setekan minimal 1 tahun nggih. Atau 2 tahun nggih. Nek sampean icir mulai dari biji bisa 15 tahun, 20 tahun baru berbuah. Icir jati, wah 50 tahun. Icir jati kok saiki meneh njaluk panen ndak bisa. Ndonga saiki meneh terkabul. Kon niku sapa? Wali gak? Sembayang sik karo-karo kodok. Kok njaluk donga terkabul. Walaisa lan ora ono. Mboten ya. Wala tahwi. Wala tahwilan ora bisa mengkuhi wala tahwihi lan ora bisa mengkuhi ing Allah al aqtaru apa pira-pira pejajahan. Luasnya jagat raya ini itu tidak mampu menampung Allah. Semisal Allah butuh tempat ngono, tidak bisa menampung Allah, tapi Allah tidak butuh tempat itu. Aku ingin iku sampai buka napa YouTube zaman biyen. Napa karangane Harun Yahya. Niku galaksi, niku jumlahnya di jagat raya nih, kira-kira niku 600 miliar. 600 sama duit pernah bro, duit 600 miliar. Belum tahu, padha mbak aku berarti. 600.000 sing karo. Galaksi itu 300 itu kulo rarat 300 miliar galaksi. Satu galaksi 300 miliar galaksi, satu galaksi sing jenengan tinggali ini, galaksi Bima Sakti. Niku bintangnya ada 250 miliar bintang. Bintang yang paling kecil adalah matahari. Matahari iku planete ono akeh. Nek zaman biyen sekolah, nek gak salah iku 9 tapi itu. Lali kabeh. 8. Zaman biyen 8. Tapi aku pernah ono wawancara, ono wong Indonesia sing sekolah di Jepang. Iku nemono planet.
yang ke-14. Berarti ya mungkin sekarang ya mungkin bisa ditemukan lebih dari itu. Karena ada yang mengatakan galaksi Jakarta Raya itu mengembang. Kayak pelembungan. Jadi semakin hari, semakin tahun, semakin membesar. Jadi iso uga planet ya lebih dari 14, dan lebih dari 8 itu. Lebih dari 14 itu. Cuman gurung ditemokno. Saman coba iku mau 300 miliar nanggone 200 miliar bintang, nanggone galaksi dhewe iki bintang paling kecil adalah matahari. Bumi sampean gedene iki lho, sampean ngumeti kan gurung tahu. Terus sapiro agungnya Allah lho. Niki gek makhluke lho. Alam ini kan makhluknya Allah. Sakmono gedene. Iki ana manungsa kadang soto melete barang ngono niku. Kan niku cuwil epol lebih kecil daripada pasir jenengan-jenengan iki. Ya nek kalau melete gak apa-apa kalau. Pokoknya terus. Melite terus tobat, melite malih, tobat malih, melite malih, tobat malih. Wala tukhitu lan ora bisa mengku bihi kelawan Allah al jihad apa pira-pira arah. Tidak bisa arah manapun tidak bisa memuat Allah. Wala taktanifu lan ora bisa ngemot al ardu apa bumi wasamawati lan langit. Kayak bumi mbek langit itu ndak mampu memuat Allah saking agung. Kok semisal diibaratkan Allah itu butuh tempat, ndak mampu. Tapi Allah tidak butuh tempat loh ya. Ini jenengan wonten keterangan Allah itu berada di arsy, itu hanya perumpamaan saja. Allah tidak butuh arsy. Allah soalnya arsy itu makhluknya Allah, gawenane Allah. Nah, kayak ngene bisa malus cenut-cenut iki maksudnya piye? Ono arsy tapi kok gak manggon arsy. Wes, diwaca wae. Iki kayak pira lempir iki. Bingung kabeh jan iki. Wa anna hulan sak temene Allah, mustawin niku manggon lho. Mau cari gak manggon kene manggon. Mustawin niku manggon utawa ditakwil maknane nggih saged menguasai nggih saged. Soalnya ini dimana manggon apa adanya niku kadang kurang tepat. Soalnya Allah tidak butuh tempat. Alal arsy ing atase ars. Ala wajhin ing atase cara Allah dikang kala kang dawuhake. Kala kang dawuh hu ing alladzi. Kala kang dawuh hu ing alladzi. Kala kang dawuh sapa Allahu ing alladzi. Wabil makna lan kelawan makna alladzi kang aroda kang ngarepake sapa Allahu ing alladzi. Pokoknya Allah itu nek sampeyan bisa mengatakan bahwa Allah itu bertempat di arsy, tapi asline mboten asal. Wis manggone iku apa jare Allah? Apa jare karepe Allah? Kita tidak bisa menerka-nerka. Soale engko nek sampean menerka-nerka iku bertentangan dengan sifatnya Allah, mukhalafatu lil hawa disi. Itu maknanya kan berbeda dengan makhluk. Sampeyan bayangno, itu berarti makhluk. Soalnya bayangan sampeyan itu pasti bayangan makhluk. Tidak boleh. Istiwaan kelawan manggon munazzahan kang den bersihake. Anil mumasati saking bersentuhan. Wal istiqrori lan manggon utawa netep. Wat tamakuni lan tegese netep. Wal khululi tegese netep, padha maknane hampir sama. Wal intiqali lan pindah. Allah sampean harus meskipun mau kata-kata itu manggon, tapi harus disucikan, dibersihkan dari kata-kata menyentuh, bertempat tinggal, butuh, pindah-pindah, tidak boleh. Oh ini kandung aras berarti pindah-pindah, malah tidak boleh. Yes. Wala yahmilulan ora bisa ngemot hu ing Allah. Al arsyu apa ars? Balil arsyu balik utawi ars. Wa hamalat lan nggawa sapa Allahu ing ars. Mahmuluna. Wa hamalat lan nggawa hu ing ars. Mahmuluna sapa malaikat kang nggawa. Bilutfi kudratihi kelawan lembute kekuasaane Allah. Wa mukahhiruna lan wa mukahhiruna fi qabdatihi. Wa mukahhiruna lan
Meksa-meksa kabeh fi qabdatihi ing dalem gegem arsy. Arsy tidak mampu membawa Allah. Bahkan Allah lah yang mengendalikan arsy. Allah lah yang menentukan gerak-gerik arsy. Bahwa utawi Allah fauqal arsy iku ing dalem ndukure arsy. Nek diurut-urut nggih. Arsy. Di bawah arsy niku wonten alam ruh. Mangke di bawah alam ruh niku wonten alam surga. Di bawah alam surga wonten alam neraka. Di bawah neraka mangke wonten alam barzah. Di bawah alam barzah mangke wonten alam dunia. Di bawah alam dunia wonten alam rahim. Ya, alam rahim. Ngandhape malih balik malih niku teng alam ruh. Nah. Pak iku piye Pak kok tambah bingung? Kasar pikir teman-teman. Pokoke ngono. Aku dhewe kadang bingung mau memahami kadang bingung. Dadi pokoke ngono ceritane. Wa fauqa sampun. Wa fauqa kulli syai'in lan ing dalem ndukure saben-saben suwiji-wiji. Ila tuhumi tharo marang batese bumi. Di atas arsy atau di atas bumi. Tapi kita tidak bisa memahami apa adanya. Allah berarti untuk ndhuwur bumi tidak bisa. Allah berarti untuk ndhuwur arsy tidak bisa. Allah itu bertempat dimanapun. Tapi tidak butuh tempat apapun. Ngene iki bingungnya sama nih Allah ya weruh. Oh iki bocah mulai bingung ngaji kabeh iki. Sing mulai bingung kabeh. Gusti Allah ya weruh. Tapi biasanya nih sampean ngaji kok sampai melu bingung. Berarti sampean melu mikir berarti. Nah, berarti otaknya normal sampean. Tapi nek gak bingung blas. Ah, Gus bingung ngomong apa, aku ngantuk-ngantuk nih, guys. Berarti uteke gak sepiro nyantol. Fawukiyatun mongko utai keberadaannya Allah. La tazidu iku ora tambah hu ing Allah kurban apane parke ilal arsy marang langit wasama ilan lintu ilal arsy marang ars wasama ilan langit. Itu tidak menandakan bahwa Allah itu par karo langit atau par karo ars. Allah manggon. Tapi manggon kok jare gak parek karo ars maksudnya. Gak parek karo langit. Jare manggon. Nah, makanya aku mau kita tidak bisa mengatakan Allah itu manggon. Nek manggon berarti sama dengan makhluk kan, butuh tidak boleh. Mau jare manggon saiki malah gak oleh. Makanya diwaca mawon. Kamala tazidu. Kaya oleh ora nambahi hu ing Allah budan apane adoh anil ardhi saking bumi wasaro lan lemah. Saman bayangno Allah manggon do ars berarti adoh teko bumi. Oh tidak. Wong semuanya itu masih dalam ruang lingkupnya Allah. Pero kabeh. Cuman yo ngeten nggih. Niki kan hakikate. Teng syariat tetep beda antara jenengan ngelakoni dosa terang-terangan karo ngelakoni dosa sengidan niku beda. Karena ada hadis yang menerangkan dosa apa wae iku iso disepuro kecuali pertama dosane wong kafir. Disepuro san. Dosane kafir mek siji, lapo gak gelem mlebu Islam. Nah iku tok. Dosa san. Yang kedua, dosane wong sing dilakoni terang-terangan iki gak disepuro san. Lah, makanya mbok ini sampeyan kepeksa nglakoni maksiat sengidano. Biyen tak me contoh poso, kaya posoane kok. Sengidano. Sengidane piye ora njero kamar mboten. Ket semisal ngapunten. Bikne sampeyan kerja berat semisal. Sampai gak poso. Aja ketok gak posone. Ketokno posoe. Mari mangan ndok kamar semisal. Metu yo gaya masyaallah. Kok ngelake ngene yo lho. Oh, no gayae. Aja diketok-ketok ana marah. Oh, ayo pi rujaan. Wah. Rokokan pinggir dalan. Aja. Dadi ketokno sampean tetep kaya-kaya poso. Iku berarti sampean sengidan. Sengidan teko nglakoni maksiat. Aja sampe terang-terangan. Lho, kabeh wong sing urip lho pasti nglakoni maksiat lho. Aja terang-terangan. Wis, mari gak terang-terangan. Aja diceritakno. Sampean mari mendem cerita-cerita. Aku iki mendem lho kono, tapi gak ono wong. Sama ceritane padha wae.
Aja critakno. Khususnya nanggone keluarga, nang anak, apalagi sama wis tuwa dadi mbahe. Duwe putu 5, sampe ceritane. Mbahmu biyen iku mbeling nak, tau mendem, tau ngene, aja tiru lho, ya tambah sampe ditiru. Dadi aja critakno. Temenan iki. Sampeyan kan calon dadi mbah kabeh sampeyan iki. Biyen sampeyan nek diputu aja critakno elek sampeyan. Mbahmu biyen tau pacaran nak, tau tak ambung barang, wah. Tetap ditiru. Jadi maksiat aja diceritakno. Ya dituturi biasa wae. Aja mbeling nak, aja mbeling. Mbah nak sampean biyen gak mbeling gak, ngono wae. Kuwi apik ngono sampean daripada sampean cerita opanane. Lah sekarang itu gak cerita ndok kanca, cerita ndok ngarepe kamera. TV sama tinggali. Ngelakoni maksiat critakno sak Indonesia ro kabeh. Masya Allah, nang PD. Lho saya kan jujur, ya jujur goblok sama niku. Lakoni maksiat itu aja jujur, sengidano. Malah cerita direkam, diupload di YouTube ora kabeh. Yang ini yang tidak bisa dimaafkan dosane, mergo terang-terangan. Jadi ojo diremehno nggih. Senajan dosa cilik, sengidano. Ojo diketok-ketokno sampean nglakoni dosa. Gak ketok diceritakno. Saya dulu pernah begini. Jangankan wanita apapun sudah pernah lah. Iya, jangan diceritakan. Oh iya, biyen tau nakal tapi wis mbok selalis, mbok. Ngono ae. Itu gak aku apik. Ngono guyu kok niku elek wis gak aku apik ngono ae. Cerita elek sampean. Mergo cerita elek maksiat sampean niku gak gare sampean gak disepuro. Mergo saksine akeh. Ceritane guyonane ngeten, menit teng akhirat niku jenengan yo. Pek disepuro. Mergo sampean istighfar akeh. Wis tak sepuro. Ono sing protes gak iso, Gusti. Kula nggih sampe sepur pisan wong kula semerap kok nglakoni Allah kok. Kok iso? Iya wong cerita kula. Dalu-dalu bareng ngopi. Jadi cerita. Niki termasuk kula pertama kali ngringi ngaji niki janggal kula. Mergo kan jujur kan apik. Nek jujur nglakoni maksiat itu gak oleh, Mas. Haram. Jadi sampeyan nglari nglakoni maksiat aja cerita. Sing idano aja dikandakno. Semisal sampai kepergok aku roh dewamu lakoni. Gak lakoni. Iku kembaranku tak apa sampean bahasa sing liya lah. Iku mau ku danyangku, gak aku. Ngono ki mbok piye ngono. Pokoke aja ngaku. Sampai teng Ikhya nggih, teng induknya kitab niki. Wonten tiyang badhe ditangkep polisi niku lho. Niku oleh mbujuki sampean kok. Mergi alasane iki nek aku ditangkep, gak iso kerja, anak bojoku gak mangan. Niku oleh mbujuki polisi. Jelas kata-kata ini, Bu. Diwajibkan membujuki polisi dengan alasan itu. Ini aku ditangkap, mlebu penjara, anakku kan sing badogi, kan sing makani. Tak bujukane. Sama sing nyolong pitik wae, mboten. Ora sing nyolong mboten semerap. Kok sama ngomong iya ditangkap sampean. Tapi polisi saiki yo kadang sotok gampang kok ya. Salami ngono insyaallah ya beres. Mbok disalami apa ya? Bal huwa balik utawi Allah rafi udarajati iku luhur derajate anil arsy saking ars. Kama annahu kaya sak temene Allah. Kama kaya barang annahu ing sak temene Allah rafi udarajati iku luhur derajate anithara saking bumi. Senajana Allah iku kaya semisal sampean bayangno niku derajate dhuwur. Bukan berarti Allah itu adoh teko bumi mboten. Tetap semerap sampean kabeh. Dan Allah tidak butuh malaikat loh ya. Musaman bayangno iki sing ngerjakno malaikat kabeh berarti Allah butuh tidak. Kenapa Allah menciptakan malaikat itu untuk liizzatin nafsi, untuk mengagungkan dirinya. Masa Allah pengen ngurusi metune tae sampean. Lha kan sing ngurusi tetep Allah kabeh, cuman ono perantara lewat malaikat. Sing ngurusi metune ketek sampean niku mosok kok Allah langsung cah. Jadi ada yang ngurusi sendiri. Ngurusi malaikat. Tetap malaikat yang mengendalikan adalah Allah. Ya iki nek sampean nulis Mas ya. Aku biyen niku sing tak seneng iku kata-kata iki. Aku nulis sing gerakno tanganku, sing gerakno pen iku tanganku. Terus saya iki. Tanganku sing gerakno iki berarti ototku. Ototku iki digerakno teko sumsum tulang belakang. Munggah malih digerakno karo utek.
Oke. Utek sapa sing gerakno? Sing gerakno utek sama niku akal campur karo hawa nafsu. Sing gerakno akal sampeyan nek kuat akale iku malaikat. Sing gerakno malaikat tetep Gusti Allah. Gerak-gerik sampeyan iku kabeh Allah roh. Iku mau perantara iku. Makane zikir zaman biyen iku cekelan tasbih, lutik zaman biyen. Nek zaman saiki sampean roh sepeda eling pangeran. Sepeda iku sing gawe wong Jepang. Wong Jepang iku duwe tangan. Tangane sing gerakno wong Jepang iku mau otot. Otot sing gerakno iku mau sumsum, tulang belakang. Sing gerakno sumsum iku utek. Utek sing gerakno malaikat. Malaikat sing gerakno pangeran. Berarti sing gawe montor iku pangeran. Lho ngono. Lho zikir sing modern. Zikir zaman biyen kan subhanallah, subhanallah ngantuk jeblok lali. Tapi saiki sampean roh apa wae eling pangeran. Iku mau carane. Sing gerakno iku pangeran. Sing gerakno iku runtutane kados wau. Makane sampean digelakno tiyang, nek iso ya gak lara ati biasa wae. Iku sing gerakno lambene cah iku pangeran. Iki aku diuji kalau pangeran, sabar tak gak ngadepi wong iku. Meneh-meneh petuk cah iku maneh. Oh, bedes liwat. Tapi yang kelakuane welek, omongane wolo. Tapi nek sampean eling, iya kabeh sing gerakno pangeran. Lambene sing ngobetno ya pangeran. Ya, Pak ini ujian toko pangeran, sabar atau gak aku diuji karo pangeran. Wa huwa utawi Allah ma'adzalika sartane mengkono-mengkono kabeh kuluhu ya sakabehane dzalik. Qaribun iku parek mingkul lima wujudin saking saben-saben barang kang wujud. Allah itu dekat dengan siapapun, dekat dengan makhluknya. Bahwa utawi Allah akrobu iku luwih parek ilal abidi marang ilal abidi marang kawulane min hablil warid tinimbang urat nadi. Saking pareke koyok-koyok urat nadi sampeyan. Urat nadi apa sih? Otot sampeyan sing diliwati getih ya. Sing getih iku mau nek sampeyan pedot iku mancur terus namanya nadi. Nek sampean ketok kok getih gak metu mek ndrewes biasa wae, gak sampe moncrot. Iku kan bukan urat nadi itu. Kok urat nadi biasanya iku lho tangan kene, bisa bunuh diri lho. Ah iku urat nadi. Saking parke. Ya iki jarene parek Pak, tapi ndok ndi pengiran kok gak ono. Nah, sampean gak iso ngrasakno pengiran kok. Sampean iso Gus padha wae gak iso. Nah ini belajar sarang-sarang ya. Kadang jenengan niku nate enggak semerap nopo yo fenomena kehidupan dunia yang sampai ke diri sampean sendiri. Sampean pernah nggak sampai eling, cah kok aku dimeni nikmat akeh ngene Gusti. Terus sampean maca alhamdulillah ya Allah. Terus ambek ngeluh, pernah sampai? Sampean dimei waras gitu. Utawa dimei wong tua sing apik. Dimei tangga sing gak patek nyocot. Tangga kan ono sing nyocot terus enggak. Alhamdulillah ya Allah, kok dimei tangga sing gak patek nyocot daripada dok kono aku nyocot wae. Nah, terus sampai nangis masyaallah, alhamdulillah ya Allah. Nate sampean ngono. Lah iku Allah pas parek-parek karo sampean iku. Mau iku ndonga sampean, ya Allah, iki parek karo aku tak ndonga ya Allah. Nah, iku pas parek karo sampean. Nek pas ngelakoni maksiat itu pas ado-ado iki. Maksiat berarti kan maknanya sampean durhaka. Wani nglakoni dosa sing dilarang. Pas wae eling iku mau terus ngucap alhamdulillah ya Allah. Nah, iki pas parek-pareke sampean. Gak pas salat. Ini pas salat tambah lali biasanya. Pas salat sampean iku eling duwike biasanya. Wah, mau lho amplop koyo ana duwike. Allahu Akbar. Iya, wis engko mari sembayang. Lho, estu iki fakta niki. Aku dhewe. Nate mantun rapat teng sekolahan biasanya kan wonten amplop ya. Wis kula guyon karo bojo karo anak macam-macam. Kula salat. Barang salat Allah, mari takbir Allahu Akbar. Masyaallah. Kaya amplop e mau. Ya tak arene sik salat sik mari salat medun. Takok bojoku. Sampeyan gak amplop. Amplop apa? Wis tak buak kabeh mau plastike. Tak bongkar kok sampah Mas plastike niku. Selamat sik ono Mas. Amplope mau sik ono isine sik. Wis senajan gak akeh. Ketika aku mbok 15.000 mbok 20.000. Wah lumayan sih. Aku tunggu ya Allah pangeran.
Kok eling kok pas wis sembahyang aku. Jelas gak khusus sembahyang. Jelas gak khusus. Makanya Imam ini mboten salah Imam Hanafi nih enggak salah. Niku nate Imam Maliki. Nate ditangleti kalau setunggile napa muridé. Sama nate menang musuh setan. Iya aku tahu menang. Kapan? Apa Mbak Yai? Mbak Yai Imam Maliki. Pas wayahe aku kehilangan barang. Pas aku kehilangan barang, aku sholat. Biasanya sholat aku eling. Tak bujui setan iku mau ngunci eling wae. Wasine aku sholat ya wis kusuk. Nah, iki Imam Maliki pernah ngalahno setan iku. Dibujuki ya. Ya eling temen iki. Barang hilang, bingung goleki sholat. Barang sholat eling temen. Makanya sama nek kehilangan barang sholat. Biasanya eling. Pun titik tahu. Deleng nggih. Wa huwa ala kulli syai'. Wa huwa utawi Allah ala kulli syai' ing atase saben-saben suwiji syahidun iku nyekseni. Idla yumathilu krana ora ana kang madani kurbuhu apa pareke Allah kurbal ajsami ing kaya pareke benda utawa makhluk. Kamala tumasilu kaya oleh ora bisa madani kaya oleh ora madani zatuhu apa zati Allah zatal ajsami ing zati pira-pira benda. Allah itu pokoknya maha dekat tapi tidak ada yang bisa menyamainya. Zatnya Allah tidak sama dengan zatnya makhluk dan semua makhluk tidak ada yang bisa menyamainya. Wallahu a'lam. Bagi satu abad ini. Wonten pertanyaan? Di paus dungane iki. Iki Sayyidul Istighfar iki. Jenengan mari dosa-dosa mau insyaallah maca iki ilang kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.